Allah, astagfirullahaladzim. Jan warek ora sakmene iki. Apa yo ngarep dhewe. Lanangan malah gawe layangan jadi arep lomba 17-an. Ono ngarit sik kok yo ora gelem ujung-ujunge wong wedok. Ngene rebutan karo kuli yo. Lempah baliklah. Selak bengah ae engko sapine. Sebalik sik. Entong nggak iyo bikin mau nek orang ngono ora megap panase. Jan. Aduh. Alhamdulillah teko omah wisan garek ngebione iki. Nek teteke iki kurang dawa. Lek pring dawane ndi iki? Suro pakai teko omah nek golek pakan. Gara-gara garangku sapi. Duh dalane angel. Wis teko omah. Garek ngebiokne sapine. Loh. Lah tun ngarep tok sak demil iki kek piye lho karepe tun kayak iki? Lah ngarep tok iso sak ya ampun. Lah ngarep iso sak domit jan. Astagfirullahaladzim. Pakan kok sak umil kaya ngono arep ngopo kuwi. Apa ya warek pakan sak meniki. Pakan sing tenanan ngono betul tok. Pakan kok sak domil kok ngono ki. Iki pakan. Apa makan sak meniki pakan sing akeh sapi wedhus kok dipakan kok sak. Kaya ngene iki ora ono warek ngono. Lah golek pakan wangel. Kowe mikir lho nek pakan iki. Nek pakan sapi karo wedhus kok sakmene iki. Pakan opo kuwi iki? Lek pakan kuwi sing akeh sing memper rasa. Ngene iki lho. Pakan sak emprit kaya. Lah sampeyan ra golek pakan dhewe. Lah aku sik gawe layangan kok. Ya wong arep sik wae. Pakan sak emprit kaya. Ki nang mangkat neh kono. Tambahi resur sakmene. Malah ki susul taline gek golek neh kono. Golek pakan sakmene iki yo ora waras kok. Pakan sakmene nyong. Nang mangkat kono. Golek neh. Pakan sakmono kuwi iki pakan opo? Pakan kelinci apa? Jojo. Gini golek neh. Golek pakan golekne ra trimo lho. Ngono ra gelem golek dhewe. Wong lanang kok jengkel nih. Golek dhewe kan iso golek akeh jenenge wong wedok. Wong golek akeh ya ora iso. Iki rebutan kok. Wah. Kudu ring-ring ae. Wah.